Mahardika ing tias ingkang mardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Lontang Semarang Gugat. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto, pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Dimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrenggo Busono dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gegong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika sepisan nggambaraken wonten ing Semarang. Ki Lontang ing dalu menika kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Ki Bisono katindakan Dimas Bagus Suyanto. Besawa kaparagani Dimas Kipli Santoso. Wondene para murid karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Patah ing dalu punika dipun paragani Dimas Abi Rojali. Garwa Prameswari katindakan Mas Uut Sutriana. Temenggung Probo Semi dipun paragani Dimas Eko Pranoto. Sunan Bonang katindakan
Bapak Ambeh Wahono wondene Sunan Kalijogo kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Sunan Kudus dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo. Ratu Dwarawati katindakaken Mas Menik Widyawati. Ki Ageng Gripik katindakaken Adi Mas Abdul Sutopo. Wali Andoko kaparagane Adi Mas Bagong Sutresno. Iwuntene Mladi Sari katindakaken Mas Diah Maharani. Salajengipun nggambaraken wonten ing Desa Tingkir. Nyai Ageng Tingkir katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Ki Ageng Kebo Kanigoro kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Kebo Kanigoro Kebo Kenongo katindakaken Adi Mas Beguk Wiyanto. Wondene Merangsari kaparagani Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adi Mas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken siji Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga Ageng Wahyu Manggolo anamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng ngamriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
rening wis padha mlumpuk. Mula raketan piye wae bakal tak ngagekke kanthi panemglomo. Senajan to kowe lan aku iki wis ngrasuk agama Islam. Nanging kowe lan aku iki uga perangane wong Jawa. Jeneng wong Jawa aja nganti lali karo Jawane. Mula ing papan kene kowe bakal tak dangu kanthi panemglomo. Wiras pantes kowe lan aku iki nguri-nguri kabudayan Jawa. Aja nganti kabudayan Jawa iki kagiles marang kabudayane wong Moncon ora kaya ngono. Kabeh murid prayoga Sawa lan kabeh para murid ing Semarang ora pilih siji antaraning loro. Kowe kabeh wis padha ngaturake sembah ing pangaprepane wong tuwa wis tak tampa. Ora liwat puja pangestune wong tuwa tampanono ya. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat tuwa. Kompake Cah. Ya kaya ngene iki lho Cah. Yen to wong tuwa nyawang kahanan sing kaya ngene iki, kaya-kaya wong tuwa iki mapan ning swarga kandhane. Kok saged? Iya wae. Merga swargane wong tuwa iki ora teges anak kudu munjung karo wong tuwa sega sing pulen, iwak bandeng sing melanggang, lawuh sing mirasa iki ora.
Nanging swargane wong tuwa iki yen to ana anak iki tansah mbangun miturut apa sing dadi reh perintahe wong tuwa, ora tau mbadal apa sing dadi perintahe wong tuwa, iki kaya-kaya wong tuwa wis manggon ning swarga. Iku jenenge swarga donya. Mula kanthi kuwi ora ketang kepiye wae aku bakal menehi sesorah lan warak karo kowe. Aku meling karo kowe kabeh aja nganti kowe iki wani karo wong tuamu sakloron, utamane wong tuamu wadon. Apa sebabe aku bisa kandha kaya ngono? Merga kae ana tetembungan swarganing anak iki mapane ning delamakane sikile wong tuwa wadon. Iya toh? Nggih. Nah, kok upama nganti kowe wani karo wong tuwa wadon, aja arep-arep kowe bisa manggon ning swarga. Aja arep-arep besok nak mati kowe iki munggah swarga. Kowe tetep dadi wong sing kualat, neraka panggonane. Mata. Iya. Mata niku tiwas kula kleru topo. Kleru tombo piye? Tiwas sikile wong tuwa wadon kula tak incang-inceng kok mboten wonten swarga. Nggih ngoten. Iku mung pasemon. Oh, ngoten nggih. Ngono. Terus swargane anak terusan delamakane sikile simbokmu mok lilang-liling ya ora ana pancen. Ngono. Nanging beda nak karo anak wadon. Ya toh? Bedane manggon ndi? Dereng Ora mangertos. ngerti? Nah anak wadon kok upama wis diwengku karo kakung, wis dipek bojo karo wong lanang. Ya, iki tanggung jawabe saya abot. Siji, kudu ngabekti karo wong tuwa. Loro, kudu ngabekti karo wong lanang. Ngoten. Iya, merga kabeh tumindak lan pakatine wong wedok iki tanggung jawabe wong lanang. Sak utuhe nggih. Oh iya, kari gumantung tindak tanduke bojomu besok. Kok upama nganti bojomu nalise saka bebener, kowe sing tanggung jawab ngono. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget besok lamun to kowe iki kepengin golek bojo disawang-sawang ya. Aja mung rupane tok sing ayu. Nggih. Kudu atine ya melu ayu ngono. Dados pedhaipun imbang. Iya. Ngono sing baku iki atine ora rupane. Puluh-puluh rupa ayu nanging nglarakno ati. Apa kowe ya betah? Ngoten. Lah iya ngono. Mula kanthi kuwi kok besok pemono wong wadon sing wani karo wong lanang. Apa meneh kok swarga ambune iki ora bakal ngerti. Tiyang wadon. Oh iya, merga tanpa entuk ridhone wong lanang ora bakal bisa munggah swarga. Dados mapane teng neraka selamiran. Oh iya, nek senajan kaya ngono, senajan kowe dilairake lanang, ya aja terus menang-menangan. Ngono. Ya kudu majinamatan, jen pinajen. Kok upama kowe iki salah, ya ndang ngaku salah. Aja tupeh wong lanang terus mau salah, iki ya kleru ngono. Nggih, nggih. Ya. Nggih. Nah, rak kaya ngono dadi urip iki sing baku bagya mulya lan seneng. Saya yen aku nyawang kowe-kowe kabeh ewon murid ana ing Semarang, tak sawang iki padha rukun kabeh, ora ana secengcungan. Iki tak anggap kowe wis nggawa kuncine swarga dhewe-dhewe. Lho kok saged dos pundi? Hah? Leripun dos pundi kok saged? Lah iya, tak sawang kowe ra padha rukun. Nggih. Lah iki wis tak anggap kowe nggawa kuncine swarga dhewe-dhewe. Merga apa? Kuncine swarga iki ya rukun. Ngono. Pula-pula kowe iki salatmu iki
limang wektu ora nate ditinggal ya to. Nggih. Kowe salat subuh, luhur, asar, maghrib, isya ora tau prei. Nanging nek kowe iki kulino elek-elek kancane, ora rukun karo sepadane, kowe ora bakal bisa mlebu swarga. Ngono. Oh. Mula kanthi kuwi yen pancen kowe kepengin mlebu swarga, iki ora usah angel-angel. Sepisan kewajiban salat aja nganti mok tinggalke. Kaping pindhone yen to kowe wis bisa murati wayang Pandhawa 5, iki ya kowe bakal iso munggah swarga. Oh. Wah, Masa nggih? Lho iya. Pandhawa 5 iku lho Muratana. Kowe mesti bakal bisa mlebu swarga. Ngoten niku nggih enten werdine. Lho ya mesti wae ana nganti aku kandha sing kaya ngono mesti ana wedine. Lajeng napa? Si aku tak takon karo kowe. Pandhawa 5 iki sapa wae? Nomor 1 Puntadewa. Lah nggih niku Puntadewa. Puntadewa iku ana tegese. Napa Pun niku? iku ucap dewa iku suci. Yen pancen kowe kepengin munggah swarga, iki ya omongane sing apik-apik, aja nganti omongan sing elek. Oh. Nak kowe wis bisa ngucap sing apik, tutuke Werkudara. Werkudara. Iki werdine, werku iki warangkakno dara tumindak. Nak kowe wis iso ucap sing becik, tumindakmu apik, tutuke ning Janaka. Janaka iki apa? Janatuka Kasuwargan. Lho ya Tara. Angger kowe iki wis ucap apik, tumindak becik, mesti tetep munggah swarga. Janaka apik, tumindak becik. Mesti bakal munggah swarga nak Mas. Nggih. Nakula lan Sadewa iki digambarke bocah kembar. Ning endi ana Nakula, ning kono ana Sadewa. Bocah loro iku ora tau pisah. Badhe renteng nggih. Iya, iku bisa diarani manunggaling kawula lan Gusti. Kawula iki Nakula. Ya, Sadewa sembahan to Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono. Kula nembe ngertos. Lah iya. Lah mula kanthi kuwi ora usah akeh-akeh. Mergo nek akeh-akeh engko mutah malah ora mlebu blas. nggih kebeken lah. Sithik-sithik ae. Mergo wektu ijeh dawa, sesuk dibaleni meneh nek ana lakon lontang meneh. Oh, ngaten nggih. Ngono. Lali kok. Nah. Kowe ndak ngomong acak. Lah nek aku omong dheweane padha karo wong pidato. Sing mesti niku badhe omong. Lah iya nek kowe kepengin ngomong ya ndak ngomong. Jane ana apa rak kaya ngono. Kula niku nggih bingung. Lah kok bingung iku sebabe apa? Saya dina lho murid ing Semarang niku tambah kathah. Dadi murid ning Semarang Nggih. iki saya tambah akeh. Nggih. Lah terus sebabe iki apa? Bagena nggih boten cekak. Heeh. Kapan nggih? Sare rak boten wonten. Iya. Kapeksa nggih kula kan balik waksu. Mok kongkon Bali. Nggih. Lho kowe iki karepmu piye to kowe? Yang pondoe mboten sedeng kok. Kok upama iki panggonane iki wis ora cukup kanggo murid-murid, kowe rak ya bisa kandha karo aku to, Mengko ora ketang piye wae wong tuwa bakal mbudidaya mergo bocah kuwi mau duwe niat sing apik. Sing mesti kula ajri. Lah kok wedi iki ngopo? Nggih nek jenengan wonten. Wis to bab perkara kuwi mengko wong tuwa sing bakal mbudidaya. Wonten nggih. Lah panjenengan nggih mboten wonten nate klodangan saben-saben kula ajeng matur sampeyan nggih wonten tamu. Ngono, iya. Ning aku ya gumun, Cak. Ing atase pondok pesantren Semarang iki ya pondok pesantren sing cilik. Ning ya kene kok akeh para murid, para nom-noman sing kepengin ngasu kawruh nimbang ilmu ning Semarang iki jane bedane apa? Kawise ngaji teng pondok pesantren Semarang. Iya. Niku mboten bayar.
Nek pondok pesantren liyane. Wah, mbayare larang. Milane sami seneng ngaji wonten pondok pesantren Semarang. Oh, dadi kuwi bedane. Nggih. Nak mondok ning liyane Semarang kon bayar, nanging nak mondok ning Semarang iki gratis. Saya. Heeh. Teng pondok pesantren sanesipun niku kathah murid ingkang sami usil karo kancane. Ngono. Enten sing turu diloreni, Ngono. enten sing turu ditaleni. Lho kaya ngono. Nggih. Ya kaya meniku ora usah ditiru iku ala ya. Ngene cah. Tak jaluk kanthi banget supama kowe iki wis buntas nggonmu ngasu kawruh ning Semarang. Kok upama kowe kepengin ngedeke pondok pesantren, upama ana bocah nom-noman sing kepengin mondok, aja pisan-pisan iki tekon bayar. Iku padha karo kowe iki adol ilmune Gusti Allah dosane gedhe. Nggih. Mergo apa? Jengen kowe karo aku iki wong Islam duweni kewajiban amal ma'ruf nahi mungkar. Ya toh? Ajak-ajak kebecikan ngedoi barang sing mungkar. Nanging nak jaman saiki biasane lho ya. Iki do gelem tutur-tutur nak ana pae. Ya toh? Neng kabeh kuwi mau yo sesa-sesa sing nglakoni aku ora bisa nyalahke mergo apa? Sekabeh tumindak lan pakatimono ana tanggung jawabe dhewe-dhewe ing pengarepane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngaten-ngaten. Nah, jane karep kondo apa? Ora usah sanggo runggi. Kula tak kondo bloko Iya. ngersane guru. Heeh. Kula ndek enjing niku teng pasar jual. Pasar juan. Nggih, Blonjo. blonjo. Ya. Sareng ngoten mireng kabar sing aneh-aneh. Kabar kok aneh iki. Nggih, Ana celeng daden-daden ngono piye? ngoten Lah terus kabar pun sumebar. Wartum pun waranto teng pasar jual. Yen Guru Agung Syekh Siti Jenar dipun kabaraken sedo. Guru Agung Syekh Siti Sawa. Nggih, Kowe iki nak matur iki aja waton matur ning matura kemo watonan. Apa sebabe aku bisa kandha kaya ngono? Jalaran 3 dina sing kepungkur mentas bae aku iki sowan ning lemah Bangya Grendasawa. Ketemu lan Guru Agung Syekh Siti Jenar. Lah rika semono Guru Agung Syekh Siti Jenar iki ya bagas waras ora nandang lara. Lho kok malah kowe iki matur amun to dina iki Guru Agung Syekh Siti Jenar sedo karepmu piye? lho. Nuwun pangapunten. Napa? Nuwun sewu. Matur Ya. Cetane ngeten, kabar ingkang kula tampi. Sak sampunipun panjenengan pinanggih kalih Guru Agung Syekh Siti Jenar. Iya. Kadadak teng Lemabang niku wonten tamu saking Demak. Tamu saka Demak Bintoro. Ngabari mbok bilih Guru Agung Syekh Siti Jenar katimbalan wonten ing Demak Bintoro. Dadi sedane ora ning Lemabang, nanging ning bumi Demak Bintoro. Menika leres. Niki wonten kabar ingkang lara ati malih. Kabar apa meneh? Sing aneh-aneh. Ujare mbok bakul sinambung wara Iya. kita. Mbok bilih jasate Guru Agung Syekh Siti Jenar sak menika dipun biawarake dados asu belang yumyang. Dadi asu belang yumyang. Nanti kaya ngono. Nanging Sawa Wibisana lan kabeh murid ing Semarang. Apa kowe ya percaya? Jengen ana wong mati kok jasate dadi asu belang yumyang. Boten, Ora percaya to? boten percaya. Apa? Dirungokke cak. Woro woro iki
Kasultanan Demak Bintoro sing dipandekan Sunan Bonang. Woro-woro iki ditujuake kabeh kawula ana ing Kasultanan Demak Bintoro, utamane Lembah Bang, Semarang lan sak kiwa tengen. Ewan dini isine waro-waro yen to Siti Jenar mati ana ing Demak Bintoro. Bener apa sing dadi kandhang? Sak nalika jisime dadi asu biang-biang, asu biang-biang cukup. Solan kowe bison. Nggih, kula Gusti. Sakwise aku krungu woro-woro kaya ngono, rumangsa kaya dilolosi otot bayi lumpuh tanpa daya. Kok nganti sakmono? Lamun tok Agung Syekh Siti Jenar sedo kok jasate malih dadi asu belang yung. Kowe ora percaya to? Kabar pisan mboten. Nah, yen pancen kowe kabeh ora percaya iki cetha. Lamun tok kabeh iki fitnah mungguh Guru Agung Syekh Siti Jenar. Ya to? Punika leres. Nah, saiki aku tak nantu karo kowe. Mergo ora ketangke wae kowe kabeh iki kalbu murite Guru Agung Syekh Siti Jenar. Kamangka sambungane murid lan guru pendaning anak lan wong tuwa. Lah nek ana wong tuwa difitnah sing kaya ngene, rasane atimu piye? Mboten trima. Ora trima. Nggih. Kabeh ora trima. Yen pancen kowe kabeh ora trima, sing duwe celurit nggawa celurit. Sing duwe granat nggawa granat, ya to? Nggih. Sing duwe bedil nggawa bedil. Bedeling gawa. Anjene ning Kasultanan Demak Bintoro. Kok upama wong Demak Bintoro ora bisa mujudake, Demak Bintoro gawe geger. Nek aku pamit. Pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siswa kabeh. Ojo nganti lali. Nganti domo. Pedang tombak sak liyane. Sumadyo lumaksono magito-gito. Amyo! Amyo! Amyo!
menika leres. Sono. Nggih. Lah sing iki aku rada lali sapa iki? Wah, cabe eling-eling malih. Apa iya? Karawang Ah, mboten. banjur sapa? Mas aku iki sono. Ngono. Kula capet-capet nggih kemutan. Gusti Patih kula salam. Ora kleru. Aku warongko saka Kasultanan Demak Bintoro. Ngene lho, sono. Lan kuwi kabeh. Iki kok padha tumega ana tepis iringe Kasultanan Demak Bintoro. Iki tenan sedilan karepku pengen tumuju ning endi jarene. Badhe tumuju wonten Kasultanan Demak Ndoro Patih. Dadi kula ruangmu kabeh iki pengen tumuju ning Kasultanan Demak Bintoro. Nggih, Banjur apa wigatine? badhe nyocokaken kabar. Kabar apa sing kok krungu? Ngenani Guru Agung Syekh Siti Jenar. Napa saestu kabar teng Semarang niku pun sumebar. Warta pun warata yen Guru Agung Syekh Siti Jenar menika sampun tumekaning seda wonten ing Kasultanan Demak. Tak wangsuli pitakon. Kabeh kuwi mau ora kleru. Pancen bener, yen to gurumu Syekh Siti Jenar iki mati ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Mengalah wa inna. Nah, Nggih. Menawi sampun cetha Guru Agung Syekh Siti Jenar sampun tumekaning seda. Lah sakmenika kula kepengin ngertos wonten pundi papan gunungipun petakipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Lah iki sing ora kudu kok ngerteni. Mergo apa bisa? Dawuh dalem Kanjeng Sultan Patah. Marang sapa wae sing kalebu kawula ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Saya-saya isih kalebu siswa lan siswane Syekh Siti Jenar. Iki ora di oleh ngerti ning endi alang ujure makome Syekh Siti Jenar sepisan. Mergo iki wis dadi pepunton sing disarujuki dewane ulama ning Kasultanan Demak Bintoro kang ditapak asmane Kanjeng Sultan Patah. Nggih nuwun sewu lho Ndoro Patih. Ya kepiye? Semarang dumugi tapel wates Kasultanan Demak menika rak tebih. Ya ora kleru. Umpami kula wangsul teng Semarang niku nggih muspra. Lho muniki mumpung dumugi wonten ing Demak, nggih to? Iya. Sisan damel badhe kirim donga Apik. Karepmu apik. Tekamu ana ing leladan Demak Bintoro sepisan nanjehke bener orane yen to gurumu Syekh Siti Jenar iku mati. Pancen bener. Ping pindhone pengen ngerteni alang ujure makome Syekh Siti Jenar iki ora dikeparenke. Sing pungkasan, tekamu sak ruangmu kabeh. Tekan leladan Demak Bintoro mung pengen ndongake gurumu Syekh Siti Jenar. Nggih. Nah, saiki ngene wae. Upama kowe ndonga ora usah ndadak ning makome Syekh Siti Jenar. Iki yo iso wae. Kok dongakno saka omah. Mergo donga kuwi mesti bakal tutup kelawan wong sing kok dongakne kuwi mengkono. nggih kula ngertos. Nanging menawi mboten donga wonten ngajenge pundung niku kok rumah kula kok dereng marem. Umpami para siswa niki bacut munggah teng Demak, ngoten niku pripun? Lamun to kowe mbacut munggah ana ing Kasolan Demak Bintoro, kamangka sing jaga katentreman ana ing Kasultanan Demak Bintoro ki aku. Apa ya to mengkone? Kowe lan aku ki tabrak rasa nganti bentak sirah. Cilik siset kulitmu, gedhe ceklek balungmu. Saya-saya mesti wae prajurit saka Demak Bintoro iki ora bakal mene lilo kowe mlebu ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula nggih mboten mawas. Sinten ingkang dados pepalang nggih wajib kula singkirke. Entuk ya mlebu, entuk ya mlebu. Iki tanggung jawab.